Kowe sapa sing dipake gaman iki mau? Den, nek kula mboten napa mboten klentu. Wau kula mireng sumbare Kang Ngraka Banjar Dursasana, Dursasana. Minggir. Ya. Kumarga tumanjing samudra tulya teneng wiraganyo banyu sumaput wentis melekanggane raja minep nambadi wah ladala Werkudara iki wah Dursasana kon muculika ora mari-mari parat apa abamu bejo kowe jek urip. Ya ayomi karo Gusti. Ora ngono silang nyawamu mau-mau. Ora usah nyolong laku wong jiring getih wedi mati. Ayo. Kowe ndelik kuwi ngoncati kon peperangan. Wah, ora watak. Anane aku suwe ora ngetok nyang paprangan. Aku iki nglakoni tarak brata tapa nuwun karo Gusti. Kowe sing topo ayo buktekno ning kene. Payone krindamu bagus. Yen pancen mengkono ayo. Tandhaono krindaku. Iso wani saiki. Markane patimu ya. Oh.
Gus. Ajeng teng pundi? Wah, aja kok pambeng. Dursasana nyemplung ning kali Cingcing guling. Ngece karo aku. Tak gebyurane. Sembrono sampeyan niku. Sembrono piye? Sampeyan mboten kelingan. Nalika semanten Pandhawa Kurawa diboboti dhisik-dhisikan kon gawe kali. Gitu? Kurawa gawe kali. Sing biyantu sinten? Bangsane Baju Barat. Balane Betari Durga dadine kali Cingcing guling niki. Lah sampeyan rikala semanten gawe kali. Sing biyantu sinten? Dewi Ranggini, ya Dewi Urangayu. Kalih Bathara Ranggana bapakne Urangayu. Ngrewangi panjenengan dadi kali Serayu niku. Nganti sampeyan mengku kalih Ranggini Dewi Urangayu anak-anak Antasena, nggih mboten? Ya pancen bener. Nah, dadi pengeling-eling sampeyan pun gawe kali Serayu niku enten sirikane aja nganti Pandhawa niku ngancik kali Cingcing guling. Gedhe ning kalangkahe cilike ngantek nyabrang bakal ilang kadigdayan sampeyan. Mudeng. Mudeng mboten? Iya, aku ngerti. Lah nek ngono. Dieling-eling to lelakon niku. Ngeten. Tujune sampeyan duwe Semar. Ora Dewi Semar jaga ke sapa? Ora. Ayo bali. Nek Dursasana gelem mentas. Mengki ditandangi. Nek ora gelem pun kajenge. Diarani kalah mbok yo ben. Mangkono. Nggih. Pun nggih mundur. Woi, lah jare kondange kowe wani nyemplung segara. Aku nyemplung kali Cingcing guling. Jebulane kowe ra wani nututi. Wah, jireh. Jireh kowe. Ayo. Werkudara. Tanding ngono aku. Werkudara, Werkudere. Anake man Pandu Tengeng. Anake wong Tengeng. Ayo. Ayo nono aku. Anake wong Tengeng. Anake wong Tengeng. Anake wong Tengeng.
raso. Paran ambyak-ambyak sing wis wargi paring cangking-cangking udan. Werkudara Werkudera anake paman Pandu tengeng ana bang picek ngapyak-apyak ayo mentaso tak gutuk watu kok dhuwur kowe wong jireh senengane tak kenono Petruk iki. Kelakuane. Anggere ijone mesti Petruk. Ora tau mangan sego. Mangane mengelung karo bayung. Jan. Lah ngantek sak tromos.